salon terus di rumah sini. Sang perempuan baju hitam siapa yang punya? Sang perempuan baju hitam siapa yang punya? Baju hitam, baju hitam saya yang punya. Pakai cincin, cari cimanis. Pakai cincin, cari cimanis. Pakai gelang di tangan kiri. Selamat tinggal, selamat tinggal, jangan menangis. Bagaimana, bagaimana bisa ku nyupir? Bagaimana, bagaimana bisa ku nyupir? Kalaulah nyupir, lolah nyupir, kenalan dulu. Bagaimana, bagaimana bisa ku mampir? Bagaimana bisa ku mampir? Kalaulah mampir, kalaulah mampir, kenalan dulu. Pakai cincin, cari cimanis. Pakai cincin, cari cimanis. Selamat tinggal, selamat tinggal.
Nulala Putri Sekar Budi Susilo ingkang bijil saking desa Sekar Tejo Pituro Purworejo pimpinanipun Bapak Turiman Juragan Semongko lanuki Bapak Taba nggih ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu undangan kakung putri ingkang nembe kemawon rawuh nggih monggo kawula aturi mlebet kemawon mapan wonten ing panti buga ngrahapi pasugatanipun lalu kesak mangke kasuwun lenggah ingkang sekeco sinambi breksani poro penari dolalak Sekar Budi Susilo jadi lalu kasuwun doa soho restunipun kangge doaken hajatipun Bapak Herman soho ndongaken pinanganten sekalian mugi-mugi anggenipun bangun balai soma enggal dipun paringi keluarga ingkang guyub rukun lan pepilih poro pamirsa poro tamu undangan badhe nimbali kawula saged menghubungi Bapak Turiman Juragan Semongko. Piyayine mesti nang pasar Pituruh ora tau bali. Lalu saged menghubungi Mas Tabah Juragan